Kita sudah sampai tempatnya Mas Mamo, guys. Udah sampai Teko, guys. tutup ya. Cereng pokoknya. Saya inget iki watengan ki apa iki? Pager kok. Anu. Duk, lewat kene, Duk. Pager gede wi. Duduk pengen lewat kono ya. Anu. Pager. Ora yo kene to. Kene ae to. Oh iya gak iso e. Komen Mas Mamu, guys. Liwat kene situ, sedeng. Ya Allah. Ampun Pak Bos. Kowe oke. Kowe bar kandur. Mbak Delik di mana? Di rumahnya Mas Mamo. Cereng Jogja ya. Iya, Jogja. Seret. Mamo Muang. Cereng. Assalamualaikum. Kak bener ku mau bilang. Kamu nak ceklek kan asine mati kan wong sungguh mesti tangi. Lampune jeglek nih mati kabeh. Masuk aja enggak apa-apa. Iya. Tak minta aku masuk lagi. Ya masuk aja naik istirahat atas. Mobilnya parkir sini aja. Ini. Kilo. Enggak apa-apa tak? Enggak apa-apa, kosong kok. Parkir masuk aja. Tak minta aku. Enggak apa-apa. Kayak gini logo. Saya pikut ya anu sik. Ya. Yo, iki gambiang varian 6 sik. Iya. Ya. Seret. Ya, seret. Ya. Ya. Ulat-ulat piye? Ulat-ulat. Iya. Yuk, abot guys. Abot guys. Assalamualaikum. Ya Allah, cereng pakai. Ya dari. Ya cereng. Orang hari narita. Iya. Ngomong. Kayak gini kabeh lho, engko tak pilihane. Apa tau? Itu rahasia. Yo tambah akhirnya tulang di sini ta. Kali ngetan jenengan gambyok. Nah itu lah nih. Ada urut loh, sakit sih ada dari. Ini apa tanya? Orang Yo. Cereng. ya Allah mas, ya kabarku mas. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Kene. Ya Allah mas. Iya, sungkem sik. Wis eling omah. Piye Mbak? Aku kalap wis eling omah. Iya. Panggene riyen lho. Ya Allah, kangge ki ora nang apa mas. Iki to, Mbak. Aku kok ora kok didoi Apa nih, Mbak? sebul-sebule. Nang tebi. Loh, piye to? Go yo maksudnya ini Loh. Ayo pikul kira. Mana, Pak? Piye to? Si wong tak iki lho ndayuh ning gone wong mbok nggo. Heeh, sungkem sik kok dipanggene lho. Iya. Mbak Dali suruh panggil lho. Ayo kok dadak acara kalam halang. Duh, modeli adik. Kalam sik.
Mas. Jreng. Mana dari di bawah ini tak perlu nih. Nah, yang tuku wedak ya tuku. Tuku wedak. Wah, Pas tuku wedak mau gede. Astagfirullah. Astagfirullah. Kolektif. Mau wedak Ya Allah. saksi iki saksi semua. Saksi itu. Aku saksi ngeternya. Jadi wedak tak ngono ora oleh dulu. Ayo apa tak sepuk nih. Terus dia mbok kronologi ini ceklek. Terus Gak usah anu nul apa ngongkon sapa kuwi jenenge balikae apa rene gak penak, Mbok. Aku ki nek apa kok kemarin nek ngomong wong ki ra penak. Ngono. Apa bi ini? Itu ae, ngono betul badiku. Ya itu ki pada duku, itu nangganganmu ngono to kan. Lah perlu bisa ijbi kok. Ngono. Tidak ora. Tidak ora ngono lho kan. Terus metu lho. Lu lagi ki percaya orang teko-teko to nggo telepon to. Teklek tik. Wis. Halo. Loh, kok suaranya mau beda, Gek? Hari itu nak sekali. Mbok, ini tak telepon. Ditelepon ra kena, telepon ra kena. puaskah kau menyiksa batinku ini? Tadi dong. Enggak, saya nyanyi saya. Gak, loro ati loro. Loro ati loro, kayak kurang apa kalau. Kurang apa aku iki dadi waria. Ini klub guys. Sak ngobrol-ngobrol aku besok kita dari jam 8 guys budal rapat demi Marah sosok di wong lho. ra oleh turu, Mbok. Benar banget nyala ini. Benar tuh yo. Heeh. Aku yang saya. Omahku yang sing pun iki lho. Yo. Mergo Mbak Doli karo Gambyong mengene. Pikir kalau ada jam Asal tak lakon. kena tanganmu kok gak kuwi. Oke, guys. Oke, guys. Ngobrol-ngobrol dulu. Anak perasaan sunset ceklek. Ceklek. Gue balik ke bubuk wong istirahat untuk Rasa-rasa apa? Pagi Jogja. Pagi Jogja. Ya, cereng. Cereng pakai. Ya Allah Mbak, ini namanya adalah kembang kemuning. Tadi malam Seret. sosok Kliwon ini menjadi sebuah persembahan yang begitu luar biasa. Seret. Selamat pagi rakyat-rakyatku. Yo, seret pakai. Paginya di tempat Mas Mamu. Bangun pagi bersama ikan-ikan. Kendang pangilon-milon. Guys, ini bersama ikan-ikan. Kita makan ikan. Lele-nya kuy. Lele. Enggak anu terus kuncinya piye? Selamat pagi. Gimana kita? Mekane iki anu Cereng. sering bagus. Pagi ya. Sedang menilai. Panggilan-ngilang. Sudah dikit aja. Yuk. Cereng. Dia makannya sehari berapa kali? Kali. Yuk. Iya. Karena dia tidak punya rasa kenyang. Oh, Dan kalau dia kenyang, dia akan pup. Pupnya itu jangan sampai kemakan. oh alah gitu. Nggak boleh. Makanya potongan itu kudu ini. Potongan itu kudu ini. Oh alah. Oke. Yo. Cuma satu kali guys makannya. Ayam 4 kali.
Ini sini. Ya. Ya. Ini tanpa sisik. Oh iya ya, lembut. Dan lembut sekali. Asu. Nek mbok doni sisik. Ini Yuk kita pagi-pagi belajar guys. Kita belajar pas aku. ini ku minyak goreng. Karena kalau BB oil dia akan lebih kering. Minyak goreng ini. Videoan, Mbak. Kilo tak video san. Pengen video iki. Delok tak video aku tak kirimi. So, iki apa jenenge minyak goreng terus kertasnya kuning. Satu yang APS. Kertas APS kuning iki. Pokoknya sampai kelas ngarepe kene apa jenenge? Iki apa dol nih? Produk. Bisa dicontoh ya. Golek sing rada utuh lah misalnya. Sak meniki sini 1000 lembar. 100 lembar. Golek sing rada utuh. Sampai kayak nah. Hati-hati tapi dikendek set. Ngono ta. Oke. Ini kembang ini dong. kembangin masuk. Makan kembang masih. Lantai. Nah, yes. Pokoknya sampai kena. Kayak sini. Kalau gelembung-gelembung ini ki. Disisok. Ya. Yes, ya. Biasanya nek isu kono ketak nggo. Aku lek gawe bengi. Oh, ini jaga. Kalau kalem-kalem. Ini. Untuk kakak misal ini ya. Untuk kakak. Nah, kalau masalah potongan itu terserah, Mbok. Yes. Sama isu itu pun juga bisa langsung dipakai, Mbok. Jadi iki produknya beda, masih orang sing kudu diindrikin sewengi ngomong ki orang. Yang harus di apa jenenge? Di wis ta. Wis golek kertas potongan misal. Carane motong iki. Iki ditekuk tapi aja sampai gathuk terus duwe penyekat. Nah. Iya ana bayangane to, Mbok. Ya. Pokok intine kene arep kene gathuk ya kuwi. Duwe penyekat. Terus ditutup kene lagi duwe tisu. Gunting atau guntingi ngoten. Hah? Gunting atau guntingi ngoten. Ora usah benjing, nyapu benjing. Langsung. Benjing wis ora bidar manten. Kenapa dikasih tengah-tengah iki, Mbok? Satu biar satu sama lain biar tidak kelep. Nah, yang kedua supaya kertasnya itu kalau lebih kandel, kalau lipatannya itu diketok lebih gampang. Jadi ini barang terus diketok tipis kan nyur. Yang iki posisi ini kan gampang. Yes, ini lagi di ketok. Nah, ketokan itu selera. Yang gede, yang cilik. Nah, ukuran pakemnya adalah ini sebesar payetnya. Kami itu apa mau produksi? Loro cukup. Cukup. Ya kadang-kadang juga syarat nambah jenis.
Pokok sak kotak ini mau digo sarung itu nggo sak manten. Wes, Mbok. Kita. Nah, yes, Jadi. Iku sakmene berarti sak manten. Iki sak manten iki biasane loro nek ketokane cilik-cilik. Iki nek ketokane apa? Metoke tengah gede ya dadi. Misale Mbok ya. Aku pengen sik dawa. Dadi nek ngetok ning kene. Heeh. Mbok cerdas lho. Anak-anak kok bela cerdas. Pun pengalaman tinggi lho. Berarti biasanya aku ngetok loro Mbok. Siji cendek, siji panjang. Karena si panjang ini adalah dulu godek, dulu sik jeru-jeru. Bisa. Apa jenis itu pengapit. Pengapit, penunggu sing tengah-tengah garis disambung. Pengapit itu sitok-tok iki. Nah, sakjane perkara ketokan iki terserah saka papat mu diketok dadi pira. Ngono lho, Mbok. Ana ngomong ini misal. Nanti kan wis dadi oleh dawa. Bisa langsung sampai ke atas. Heeh. Ngono kan iso langsung tekan dhuwur. Nek iki sik nyambung ke ngene. Wis matok kok main ngono kuwi ya. Nah, ini kan iso dadi tekan dawa-dawa terus gede-gede. Sakjane perkara bagaimana terus iki potongan iki. Dienggo sumping. Godhong ates. Nah, iki mau kurang. Cilik. Nah, terus baking jengan. Baking jengan ini iki, Mbak. Langsung dibentuk nang kono. Langsung bentuk ning kene ngene. Misal ya, gawe sing tengah, carane ning ngene iki. Sorry. Nah, jadi motongnya ning siji-siji ngene iki to. Wis. Jadi ini searah-arahnya ini tak lho, Mbak. Nah, mesti oleh meges-megesnya mesti podo. Terus nek gawe sayap, tinggi sing rada cilik ya mung podo. Ini Hilang. Oh, motongnya nang kene. Sayap silang nggih. Iya, dadi ini kan terus ngene. Nah. Jadi ini kan ngene, tapi posisi murep terus diklentek. Gajahan, penitis, pengapit kan di sini sama. Apa nih? Injengane. Padha sing nganggo iki ming tengah penitis. Gajahan, penitis sing nganggo sayap. Oh ya. Liyane ming siji-siji. Gampang banget bisa. Misalnya ya, Jadi kan yo pengantok. pengantok. Misal jenenge nganggo potongan gede. Tapi ini itu diklaten, orang kena kemlungsu. Jadi aku kan mantan isu apa nih itu? Nah, nek dengan kan cepet toh. Saat itu loh, barang kita motor ngapa di sini? Tak ada barang kita motor. Kau di foto-foto kayak ini kamu ada ya? Ya, seret. Mau dia bisa. Seret. Enggak. Misal aku menggunakan minyak goreng. Karena minyak goreng itu tahan lama dikete. Nek baby oil di mangke sewengi ini langsung garing. Dari garing terus mengelupas. Ini yang ono iki. Misal itu. Itu kena lembaran ini nang itu. Ora enek.
Ora enek. Gunanya untuk lemek guys, untuk lemek. Iya muni enek. Lemek. Renek. Lemek. Renek. Warnane beda ya. Terus juga ya nek. Berapa? Itu nyapa itu. Ini dia tenaga iki hati-hati. Jadi nggak ini kudu loro ya iki mbak. Ya ora pokok sak miliki iki terserah di kowe iki. Sak kotak ini iki terserah nek arepe gowo loro, gowo telu, gowo papat terserah kowe. Sementing ini iki. Jelali Sisak cerat. Misal harga gede ya mbak. Jadi misal iki iki disambung. Jadi iki nggo sambungan lah, nggo apa kek ngono. Iki harga gede, sak ngene. Iki ya nggo apa kono terserah, ngono. Tuh. Ya, nah. Ya melu. Gampang kan, Mbak? Iya. Mesti iso ra mungkin ra iso. Wong barang kita mau kok. Misalnya ini apa ganti loro aja dikeletne nek urung ditambahi temain sret jret wis nah terus aja mang karo bodol nek masih Ditumpuk itu. oleh Makanya enek sarepe lho. nah ini kan jadi ombong bro. Tapi aku nih gini apa jenis bingkong nih lho mbak bendeng lengkung nih lho mbak orang iso aku bendeng lengkung malah aku seneng sih bendeng iki berarti guna nek bendeng gede iki kan golek minggu itu ini kan wis sak garis nah nek bendeng lengkung cilik kan dadak nutupnya tekan dhuwur. Ya, ini kan sudah ombong. Selesai. Iki malah gede. Iya. Kan nyembung kok. Gak nyembung. Lah sik eko kok tamongane. Ngono, tak golek ini. Ya, iki kori mulai. Iki kok nek kurang. Bar gowo apa ora iki? Wis mbok ya. Ya. Mbok ya. Kok nek kurang dijajal. Kok nek kurang lagi rene aku janji sak. Iki rene ning Bingarjo. Yang mbok jajal ngetok mbok iki sono tambahane. Ayo mbak praktek. Praktek jret. Ini hasilnya guys, dari yang kecil, yang medium, yang besar. Ini dikasih dulu. Nah, ini set. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Mbak Doli belajar menggunting. Nyapa rono? Nyapa tengah? Yo rene no. Nah. Biasanya ngene iki sih. Oh, sak napas ki lho. Dadi nek sok ini, sing penting adalah rene ini.
Wis. Nah, kan ini kan ngono. Terus yang ini yang ngono. Oh, ya. Mbak Doli belajar Nesna. Mbak Dali belajar menggunting, jangan ketar, alias jangan ngokok. Buku, buku ketipisan. Yo rene no. Mm-mm. Ketipisan nek kowe mung kepucuk no. Ilmu ketipisan. Ketipisan. Tipisan kurang maju. Nah, Tipis tuh, tipis mbak. kabeh. Yo tipis tapi. Ketipisan Nah, tipis wi tapi. Wes yo kono langsung kon dhuwur. Rek. Loh, iki aku mbok bablas iki lho, Mbok. Soalnya aku mbok cekelan. Nah. Yo, sret. Ketipisan. Ketipisan. Nah. Lihat langsung intinya ombo coba. Oh, ya. Oh. Awas pedot nah. Lah iya, sampai pucuk ya. Nah. Coba krok ngono. Oh, dari kita andani. Nek nang tekan tek no. Oh. Aku lagi sih kurang gitu. Kurang embo. Nah. Sampai entek. Nah, ini langsung klek ngono lho, Mbak. Iki langsung stop ini. Langsung. Iya. Oh. Nah, ini lho, Mbak. Yo, jret. Wes. Yo. Penunggul, penitis, kiwa tengen, pengapit. Wes. Loh, berarti ngene iki satu-satu, Mas. Iya kan masangnya satu-satu. Iki Iki misang ini iki. Boleh masang ini iki. Kene blura. Ayo, Yo kene. praktekan. Ini mudah. Praktek pemasangan Lah kok dibilang-bilang kok. tais ageng. Yoga nemplek noto. Iki ben ro carane kenapa kok cuma satu ini? Kancane pengen bisa kowe kudu berkorban. Nah, yo sret. Saya. Hari ini Pak Sageng. Nah, misalnya dia gelang Jadi ini. dilem. Itu si dodol tok men, ya. Kalau si dodol di Titik. terus dipitil, terus pinggirnya dilem. Ya kawan. Pitih dulu. Bisa sama tidak ini. Pitih gede berarti. Ini dulu. Ini ambilnya dulu. Nah, tapi kan yang beli potongnya tambah. Caranya ini, jadi itu mau sana. Kotak tengah. Tak tengah. Oke. Sing pinggir-pinggir loro ki aja tinggo, karena ini biasanya di gudet, makanya sing paling dawa. Berarti setengah misal. Ini kali ini. Bapak men ngono. Kurang ini. Kopi wae temen. Oh. Bagian sono misal. Nah, kayak ini. Tapi lime kudu garing sik-sik ngono. Lime apa wae oleh. Iki rong garing lime. Ngono tondo. Sik dulu ya. Iki mbak iki mbak. Misalkan ngono. Berarti kan ini mesti digambar ya Kak? Iya. Terus digambar, terus dijunjungan. Pokoknya setiap apa yang akan ditempeli podo itu dilem. Nah, saranku ketika mau buat kayak gini jangan seminggu sebelumnya. Dia akan menghitam. Paling tidak 2 hari.
Jadi nek bonus video saiki yo ini apa wingi nanging ngono. 2 hari tok ngono. Tapi nek arep luwih apik yo posisi 1 hari sebelumnya. Bisa ora apa iki iki. Bisa ngono. Sing pinggir-pinggir biasanya tak nggo godek, dadi aku golek jalur sik ketiga. Wah, gede mbok. Nah, bisa ini. Bisa. Jadi potongan ini menentukan nek ombo berarti kena dienggo kene karo kene. Nek sing ciut mepet kene berarti nggo pengapit. Ngono. Lah kuwi garek manut awake dhewe kepiye penake, kepiye apike. Nah. Ngono terus bisa pinjengan. Pinjengan yo ngene, tak kono iki lah ya. Ini. Ambil di tengah. Yes. Nah ini sinau kudune sekoang ngono kae ya ya. Nek wektune rumah sesuk nek iki kena udan-udan. Wis diwo tengen. Ya ayune blura ya Allah, wis ngono-ngono ki rasane. Sering. Kok padha ini. Lah, yang saya tanyakan iki lho, Mas. Ini kan cuma untuk satu ya? Ora iki untuk sak ini. Loh, lah ini pasangannya kok cuma satu-satu? Lho kan Ukuran. iki kiwa-tengen ta. Oh, panjangnya bisa menyesuaikan berarti. Ini lho, Ri. Ini kanan to ini. Ya. Iki tak tertak ya, Ri. Ya. Nek loro iki mbok singkir nih. Ya. Godek ya loro kene kudu mbok singkir nih. Oh, 2. Berarti caramu ngetok adalah ngene. Sik Mas iki madhepe rono. Madhepe ning mantene karena ini dienggo ukuran. Berarti iki nggo kene. Ya. Oke. Nah, berarti sing kene ya Untuk dienggo itu, kene. Wis. Terus engko iki dienggo kene. Ngisor. Berarti sing iki ya dienggo ngisor. Oh. Nah, engko nek Atas sama iki dienggo dhuwur. Berarti sampinge kene ya Tinggal dhuwur. Oke. Iki yang ngono. Palikane. Iki nggo kene, berarti iki nggo kene kan jadi kode. Oh iya. Oke, ya, paham. Jadi posisinya adalah ini. Iki godek misal, ya. Terus itu misal adalah penunggul. Oh. Jadi bolak-balik ya intinya ya. Kiri kanan. Kiri kanan. Misal ini adalah godek, ini penunggul. Ini pengapit. Berarti nek kowe masang pengapit yang ngetok saka kene. Diambil dari sebelah kiri. Sebenarnya bisa ini ditaruh sini. Tapi kan iki potongan iki kan sing padha. Iya, yang sama. Ini. Luna pengapit iki mengrene, iki ya jadi pengapit. Ada. Mono. Terus luna iki mah adalah penitis. Berarti tarik numpukin dhuwure di misal. Misal ya wes jadi penitis. Jadi iki mau nek guna sik tak terus iki ya sithik ya. Guna ora usah dipisah-pisah. Sampai habis. Guna iki ora usah dipisah-pisah. Biasane iki buluran. Iki wis dadi penunggul. Nah, jadi dari misal pengapit. Lah. Ini ya iso. Sing langsungan gitu. Ini ya iso. Ngono lho. Ya tapi wi arep nglentek angel to ya amnan to. Penitis. Nah, godeknya sing kudu lepasan karena godek tidak punya bentuk yang iso senada iki. Oke. Begitu. Kurang suwi nek dolan kene iki marai dadi anu.
pagi. Sambut selamat pagi. Di rumahnya Mas Mamo. Ya wis lauk tempe. Ya seger tenan ngene iki ya ampun. Jangan nama asem-asem lauk tempe. Terus Aja mung mesem. Kayak ana sing duwe. yo jret sing duwe dhewe ya lik kaya jret. Ayo kene mangan-mangan. Lho sing wedok-wedok kene. Kene ngomong. Masih endi? Cetreng pakai. Makasih ya Mas hidangan paginya. Ya ampun. Terus ambil Yo sisa langsung sian. dulu enggak ya? Dulu kita. Jret. Yuk kita sarapan. Niki mawon. Oke, bos. Medun. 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 Nikmat sekali. Seger.